然后很多的钱。 Matur nuwun. 谢谢。 Pun. 我希望你们很多的钱，然后高兴，很多的男人、女人、朋友。 Sedekah Ladim tak tapok tenan lho kowe iki. Cina gerayang-gerayang. Mang takoni sejarah kok iso ngomong Cina ki kepiye? Mohon maaf. Piye to kok iso digendak Cina piye? Kok iso digendak Cina? Introspektur. Instruksi, introspektur. Instruksi, Pak. Hanya apa? Aku gak betah. Hanya apa ora betah? Pelompokan, Pak. Apa kok pelompokan? Ora Mas, sakjane iki kurang cedak ngene lho Mas. Instruksi, Pak. Ngene to. Pak instruksi, Pak. Kenapa? Piye lho Mas? Aku tak ning jeding, Pak. Ojo dipleroki, monggo Mas. Harap dua kali saya sesat Mas. Iku budaya Panjene bener kandangmu. Hai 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 kudu ngerti bicara aja ditinggal tapi bakal dadi matur sembah nuwun kanca-kanca kali jaga kawedar ya. Sugeng dalu Cak Dodok, sugeng dalu Mak Cangik, Mbak Limbuk, nggih. Kang Mas kula, Mas Iksan, Mas Dalang, nggih. Sugeng dalu Cak Komet. Dalu. Alhamdulillah nggih Mas nggih. Nggih Mas. Dalu menika saged panggih langsung kalian jenengan. Nggih. Ngapuntene nderek gladi wanu kula teng mriki. Nggih. Wong namine nembe sepisan panggih kalian jenengan lho Mas. Oh nggih, ini yang perdana di Galdowo ya Mas. Nggih. Siap. Luar biasa. Nggih. Nyuwun sewu pidalem jenengan saking pundi Mas? Kula menika saking Kadilangu Demak Mas. Oh, saking Demak Kadilangu. Nggih. Nggih. Mas, dalem panjenengan saged sowan wonten dalipun Bapak Badrun lan Ibu Anis ya. Nggih. Panjenengan kados pundi Mas? Muningane kawontenan wonten ing dalu punika. Tamune Bapak Badrun lan Ibu Anis kados pundi? Nggih. Wah, pokoknya luar biasa Mas. Luar biasanipun. Saestu teng dalemipun Bapak Badrun niki wah istimewa sanget. Istimewane sing rawuh nggih kathah. Ora umum. Ora umum niki lek kula data wonten 1576 punjul Mas. Waduh kaya dinsos.
Kula iki ngeten iki. Hmm. Ngerti nek sampeyan kathah wah istimewa sanget. Ayo. Napa mle Bapak Badrun niki nek kula nimbali Bapak Badrun cake kok mboten anu emas jane niki. Oh inggih. Wong nyuwun sewu sing gadhah damel niku kalih kula lho usiane niku sami asine. Sepantaran. Sepantaran asine nggih. Kula nek kula nyuwun sewu nek Mas Badrun ngoten jek enten pantese. Oh nggih. Tamune sore mau Mas saka kono parkiran mobil dawa ana bis saka Kudus Pati Sukolilo lan pundi-pundi. Kula kinten bis wau ngernet e. Lah kok bis metu kene Kuwi nandake apa Mas? Ya? Nandake kuwi kepiye pas rawungane Bapak Badrun lan luar biasa trawunge dugi pundi-pundi kula kathah sedulure kathah sing nderekke mriki nggih sing rawuh nggih kathah kowe iki apa to Mas kowe iki kok aku iki mir-mir kowe lali nek nggawa aku. Lah mbok aku ora krasa lek nggawa kowe. Kowe omong sithik ngono bar kuwi ganti aku ngono. Ya ndang ngomong ngono ae sing masalah anggere kadung oleh mik kowe liwat ndi kowe liwat ndi. Aku ora kaya tanggapan kaya nguwat aja. Mas Badrun matur nuwun lho. Iki rencana apa nek dagelan glundung ya iki. Ora kok ya. Lah ning kono liwat kono kok sa. Pancene ya kahanan. Ning mboten masalah Mas Iksan nggih. Nggih ora masalah. Napa melih sing gadah damel Mas Badrun ngoten niku napa to awake dhewe kados seniman ngeten iki sing dipatosi namung seduluran. Pas seduluran pas rawungan. Nggih leres Mas, Mas Iksan. Dadi yo pancen wong beno omah ning desa. Nggih. Kuwi lho tapi bukti nyatane pas rawungan jembar sedulur akeh. Nggih leres. Bedhek-bedhek pas rawungane sing gedhe ora mungkin nganti dirawuhi. Ora mung teko tok. Panganan sembarang digendong dibopong. Mas Badrun tamune kados ngeten iki minangka Mas Badrun piyayine seneng serawung. Oh iya. Kulane dulure kathah. Kene lho rada kene. Kowe iki apa to Mas? Ora to Mas. Apa to? Sampean iki nggawa kanca kok mutungan iki ngopo mbok gawa? Ora mutungan piye kene ngloloni nggo ngarep ya. Oh, kamu ingin bicara. Nggih no. Oh, ya wis kita ngomong. Ngladeni kowe kok angel men to Mas. Aku ngladeni wong-wong wi nayoh iki jane. Aku iki kena kesempatan Allah. Kowe pengen ngomong kali Mas Dalang, Mas Eksa. Iya, wong dagelane loro. Ya nganggo subasita tata trapsila no Mas. Unggah-ungguh tata krama sing becik, ada ketimuran kedadi jaga. Aja men mlaku samlaku ki wong lambene kaya kene ki wong Jawa aja sampe ninggal jawane. Gampang wae nyuwun sewu Mas Iksan kula jelaske. Niki nek mboten kula jelaske nglambyar teko ndi-ndi. Mangkandani sik kuwi. Nggih kula sanjangane riyen. Ngene wae lek kowe pengen ana apa? Ngerti. Kenapa? Ira sora kok ngalir ngono. Lah terang gone dimben ombo ben Ora ngono, aku muncrat. Ngapunten lho Mas. Lah kene kunu ya. Ngapunten pirang-pirang dina niki SBS-e bocor dadi ngapunten ingkang kathah. Ya wis ngene wae kersane omongane ora tumpang tindih iso penak. Ya dikeki aturan sing becik sing penak sing genah. Carane gampang. Lek kowe pengen ngomong aku omong karo Mas Dalang, kowe ngomong ngucap tir ngeten tok. Ngono tok ganti. Kok ganti sing ngomong aku mundur kowe maju omong-omongan karo Dalang. Oke. Dadi kan enek apa jenenge kode. Iya. Kode. Iya. Kode. Masalah mbok sikatan dadi. Lah nyapa? Semambu laran aku. Lah aku ya bar mangan sisamu mau Woi ya padha-padha pemakan laran. Nggih, pokoke nderek remen dalu punika Mas Iksan nggih. Ngaturke sembah nuwun dumateng Mas Badrun. Dalu niki nek mboten jenengan tanggap pas kula merongos mboten enten tanggapan. Mulane Kula kados kula lan panjenengan ngeten iki ngucap syukur nggih Mas nggih. Ngucapke syukur marang Pangeran lan utamane Mas. Jenengan karo aku iso sowan ana kene kudu ditanggap. Lah gentine Mas awake sebagai seniman yo donga atur pandonga kanggo keluargane. Sowi. Niki soale napa to Mas Iksan? Donga niku nggih sing penting niku Mas. Kados sing rawuh ngaten iki Pak. Ngene gak takdir kowe. Tir. Sing rawuh niki rawuh dugi mriki samenten kathah. Natir paring donga pangestu. Menika katir kagem sing dikitan Dik. Suwengi ngene to. Tir. Bapak dagelan tir. Seneni karo Mas Badrun lho.
Iya ngono nesu kowe nek nesu api lho mripatem nglumpuk kaya nyulah kodhok. Ora nesu piye wis anak-anak ape omong toe mbok gara-gara tir. Yo. Lah ngono yang mbok ge masalah to Mas. Kowe meneng rasa tartir-tartir. Aku meneng. Aku sing ngatur. Lah Mas Iksan, Meneng. Oke. Mas Iksan? Ya, meneng. Lah aku karo sapa? Lah Jare nek kowe omong kon meneng. nek ngladeni niki wangel lho Mas. Wis monggo wis dimerdekake wae. Bocah angger lahir kalungan ciduk yo ngene iki Mas. Dan aku lahir ning gedhe kok. Lah aku terus ngomong apa ya? Yo. Lah piye jalukanmu ngono to Mas. Aku ki mau Aku iki omongan karo kene sik ya ta. ya. Ya mongo. Terus lagi nah ngono. Apa? Lagi karo halayak ngono. Halayak. Anu majelis. Majelis iki anake Mudin to piye kowe iki jane kok iso. Pripun Mas majelis? Kok Mas majelis piye to? Mas apa ki? Mas Dalang Iksan kok Mas Mas majelis. Iksan anu selamat malam Mas. Alam. Kula niki nembis pindah pagi kali panjenengan. Es, kula kinten jenengan niku pun bapak-bapak lho, ngapunten. Bae nggih. Alah. Asik udut ta. Sih. Anu nggih. Teng dalemipun Bapak anu Badrun kalian Bu Anis niki nggih. Nggih. Derek dedonga. Napa enake? Ya, Dongane. ya kono-kono. Gak kena jak omong aja kita. Yo ngene iki, kowe ngladeni kowe. Gak kudu omong. Guys, pokoke ngucapke syukur alhamdulillah nggih Mas Iksan nggih. Saged pepanggihan mriki niki napa suatu anugerah kebanggaan nggih Mas nggih. Nek jenengan pripun Mas jenengan? Kok ya. Wong aku patut berbangga, Mas. Berbangga luar biasa. biasa. Wong kene Galdawa iki Nggih, kondange wong sing royal akan hiburan. Leres piyayi mriki piyayi ingkang budaya. Heeh. Nggih. Ora mung wayang ketoprak yo ning kene Lah, sering. Berarti piyayi mriki nggih piyayi ingkang nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Ha, Ya, nek nguri-nguri, Nggih, ya gelem delok, ya kadang sok ya gelem nanggap. nak ngurip-ngurip. Lah ngurip-ngurip niku purun nanggap, akhire awake dhewe saged ditimbali mriki. Lah, iya. Lah ngoten niku nggih Mas Iksan. Ya kedua ngoten niku nggih. kula banyaklah berterima kasih. Damel sunatan benika. Iki gathol loco iki ape piye to jane iki? Anu Mas bakul bendo kok aku. Lho nesu ta Mas, Mas Ora. Iksan. Nesu ta nggih? Ora jane iki Apa ya patut? jane pasuguhane saka Sindomah ki turah-turah. Turah-turah. Weteng wareg. Nggih. Ngombe apa bae enek, Nggih. rokok yo enek, sembarang enek. Kok jek angel to kancamu kan. Asine suguhane sing istimewa wis tunggal Mas. Apa? Kopine piyayi mriki jias. Kopi apa kuwi? Kopi ireng rasane Mas. Apa? Pahit ora kapra. Lali ra dikae gula Ngono paling. kuwi kowe ya terima kasih. Terima kasih piye? Lah kowe kan berarti pelatihan-pelatihan ngerti nek awakmu iki kencing manis. Kencing manis gundulmu tak tapuk tenan lho kowe Lah iki. ngono nek dikei gula legi-legi jeglek. Oh, aku kuwi sehat kok jeglek-jeglek piye to kowe iki? Gak kencing manis ya. Mas. Ora. Dalam anu Mas. Atur donga riyen Nggih, karo nggih, keluarga. nggih. Oh, Lah, ngoten kita lho. seniman. Nggih. Donga ki ya ora mung polosan kaya abene, kita itu seniman. Nah. Harus menampilkan karya. Aku- Donga yo nganggo karya, nganggo seni sing apik kepiye. Ancen kula nggih remen sing jenenge polosan iku kula nggih seneng asine. Polosan, oplosan iki cocok. Ngono lho Mas, kowe iki aja nesu-nesu mriki iki ditimbali paring panglipur. Iki mau enek sing rasani lho Mas. Ngrasanine. Awakmu karo aku dirasani iku lho dagelane lagi teko. Sing lemu, sing putih, sing kuning delok ta kuwi sing lemu. Kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Kaya sapa? Kaya Kirun. Ibu-ibu nganggo jilbab pink ketoke wonge. Awakmu ya dirasani lho, Mat. Aku ya. Kuwi lho sing cilik kok kaya kancane Kirun ya. Kayak sapa? Kaya Kirik. Ngono. Lho, lampun enten bagiane ki Oh kiampak iya. to Mas nggih. Ora Ah, apa-apa. Dadi ora pareng digetuni ora. Ya pareng malah dinesoni. ngentengne gawean. Lah kok iso ngentengne? Lah kira kaya gur gaguk tok. Kirik suarane piye? Ya huk ngono tok lha ndongane ya kok awakmu mosok kirik ndonga. Ndang Nesu. Ora. Nesu. Kok Lah ganteng. Enak lah bocah kok gantenge kaya ngene. Gantenge mah kinta nang tak kinta tak kinta. aja ngono kok. Ora apa-apa. Wong ditimbali rene ya ora pareng nesu. Nek nesu nek ngene mecucu alah. Didelok wong delok ketoke ora pantes. Alah ganteng. Enak. Cinta. Dangdut. Aja ngono. Aja ngono tapi kuwi aja ketok nesu ngono to. Lah. Ya wis nek ngono. Sing baken apa datang mriki namung saged deret.
Kowe nyapa kok genjalan kaya kebo marcuwet kowe iki? Jagane nak masih beli. Wong kok kemijilen wong masih ra gambeli kok iso. Engkang baku teng mriki namung saged derek dedonga kagem ingkang ngemugati. Mugi-mugi sabadhe Mas Badrun kalih Mbak Anissa. Mbak Anis nggih. Mbak Anis mugi-mugi sabadane acara menika tansah pinanggih bagya mulya hayom-hayom tentrem. Ingkang dikitan nggih menika Derajat Mardika. Dek Derajat Mardika panggilannya Kiko. Ya. Mugi-mugi dadi bocah sing soleh, iso membanggakan kedua orang tua. Amin. Insya Allah sampeyan dadi bocah sing napa meniku pinunjul. Ya, iso Sukses ngangkat uripe, derajate. iso ngangkat derajate wong tuwa. Lho, donga sing apik ya ngono Nggih, kuwi. ngoten. Kowe, Jal Mas. kancamu kaya apa iso? Kowe Mas donga Mas sing Ndongakno apik. ora kulaane ora lengkap. Mbok ndongakno ki sing lengkap. Sing lengkap piye? Ya sing perlu didongakno ora mung sing gadah dalem menika ya penonton kabeh ya. Lah piye kuwi? Mbah-mbahe sing sunat muga-muga Mbah Wiji nggih ta. Mugi-mugi Sapa Mbak sehat. Wiji ki lho sapa kowe aja angger jebles lho kowe iki. Ha wis kene iki plek kok. Aku lha kowe lagi ping pira? Pisan to paling. Pisan mriki. Lah kowe kok iso apal Mbak Wiji ki lho sapa? Lah niki mbahe sing sunat, mbane Mas Kikuk kuwi. Kikuk tak tapuk kowe iki omonganmu. Mas Kikuk. Mas Kiko kok Iya. kikuk. Lah iya. Ambemu. Ditungakne. Kowe mbok awur Mbak Wiji ki lho sapa? Apal kok ya. Leres to niki mbae Mbak Wiji leres nggih. Heeh. Lah kowe kok ya eruh. Nggih, mula ditungake mugi-mugi Mbak Wiji kalunge saya gedhi. Lah kowe nyapa ngurusi kalunge Mbak Wiji ki lho nyapa. Bolak-balik diparani. Engko sing lucu ya, insyaallah aku ya ngono. Berarti Mbak Wiji tresno karo kowe. Tresno piye to kok iso? Lho, Mas Teh seneng. Mbah Wiji kok tresno. Lho, Mas Teh Mbak Wiji ki seneng awakmu, mulane diporan-parani. Mbok omong ngono aku ndek bojo kok. Tegese ora seneng pacaran ora, Mas. Oh, perhatian. Perhatian ngagumi kowe. Ya, kalih Mas Badrun iki alah adik kelas. Mas Badrun? Nggih to. Lho, lah biyen sekolah ndi to kok adik Niki kelas? Mas Badrun STM Rembang to. Alah sampean takoni ngaten. Nggih to Mas Badrun STM Rembang. Lah. Lho sepurane kok iso ngerti. Ora dadi popo. Alah lagi ngerti pisane suarane gedhi lho. Aku ngono Mas, dadi ditangkap wong ki ya serawung. Berarti apal kalih piyayune Mas Badrun. Kita ape main rene. Heeh. Saulan saurunge aku wis dolan rene. Mbok survei. Survei no awake. Dagelan elok tenan kowe iki. Lho kudune ngono. Mas Badrun garwanipun Nggih menika Mbak Anis. ya apal ya kowe iki. Hafal tanggap kok. Sing dikitan Mas Kiko. nah iki ra ngerti nyuwun sewu Mas Iksan kula Nggih. cetakne niki. Ya. Kowe iki apal tenan kalih piyayi mriki tenan apa ora? Coba ditae. Sing ngadang teng daleme Mas Badrun sapa? Biasane wilayah kene Mbah War. Tapi mbah nak kene gak ngerti, engko tang Nggih ta Bu leres Mbah War Bu. hal dawa. Kowe kok ya ero lho Mas. Ora dadi popo. Kemaki. Kemaki Pancene kemriki ya roh kemengkek iki. rawung dadi bar ditangkapi dadi sedulur. Berarti wis jagong kalih panjenengan Mas Badrun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Paling nek iki ra ngerti kowe. Sapa? Sing tukang masak sayure Mas Badrun sapa? Alah, lah kuwi malah enteng to. Enteng piye? Jairo. Jairo, biasanya daerah kene kuwi. Bu kok guyu ya apa bener to, Bu? Iya, kadang-kadang enek sing bantu barlah kadang. Barlah ki sapa neh? Iya tukang masak, tukang kelan. Nggih ta, Bu? Ya Allah, Mas sampean kok apal Lah tenan iki to, Mas? jamaahku kabeh. Kowe iki lho melok pengajian apa kok jamaahmu kabeh iki lho kok sok. Pengaosan. Paling ngene iki ra ngerti kowe. Wis aku ngapalno kuwi tok. Tak tapu. Ora Mas nggih, dijelasno sak jelas-jelase. Ah, iya. Ngono, jajal nek ning kene iki sing biasa mriksa kesehatan, sing dadi bedan kene sapa kowe nek ngerti? Nek urung ganti Bu Yayu. Wah. Nek wis ganti ya mbu. Ngono kuwi kadang beda-beda tugasnya. Nggih ta, Bu? Lho kira percaya tak suntikno matamu? Matamu dhewe. Cocok omongane ra penak to, Mas. Kosok. Enak menawa. Lah kanca kok di mata-matakne iki urusane apa to, Mas kowe iki? Melon derek suka Isik parisuka. isik aku jek takok neh kowe iki sejatine ngerti daerah kene tenan apa ora? Tegal Dawa Kecamatan Gunem lho, Mas. Ngertos. Ngertos to? Nggih. Jajal siji iki lho aku takok siji iki. Nek kowe iso Ya. ngerti jawabane, Ya. dina iki aku gak sah bayaran gak masalah. PN ra masalah. Pun sekseni Mas nggih. Ya. Sekseni Bapak Ibu nggih. Apa sing mbok takono? Oh. Cangkeme lingkap. Apa dadi apa? Kol-kolah ya. Kol-kolah apa kaya wong Apa? wong gugah. Siji ki nek ngerti bayaran kulpek. Apa? Sapa sing dadi dukun pijete ning Tegal Dawa kene? Geblak kowe. Ngantek
ngantek ulang tahun marmut ora ngerti jawabane kowe. Ayo Ndang. Mbah Suntri. Kuwi ya nek. Mbah War. Ya nek. Wonge si adang tapi. Tak tapuk tenan iki. Kleru kowe. Lah takok lesen oh. Nggih to Bu, nggih. Lho. Lah ki po tukang pijit e. Sinten? Oh, berarti sing kono to. Sing kene. Meson nyelintro. Aduh. Dasku tembok duduk tenanan Lah nyapa kene tak Bojonegoro. Lah kowe apa pijet apa piye kok takok tukang pijet barang kok ya. Ya jenenge wong Kula derek didonga mugi-mugi Mas Kiko sing dite sing sunat. Ya, ditanggap kok ora ro. Lah nggih, kok iso Goleki. teng dalam teng lebet. Oh, tasik teng mriko. Heeh. Sing niki nggih. Lho, sapa kuwi kok iki piye to? Iki tukang syuting ya sing iki Kiko. Kuwi omonganmu kok iso. Mugi-mugi pinter. Amin. Ndonga kok biasa. Enteng ya, Mas. Apa ngono jare wong seni. Mas. Iya. Lah mau Mas dodok ndonga ngono kuwi apik. Nek wong seni yo nganggo sing cara piye beda karo liyane ngono. Iya, no. Pantun yo kena, puisi yo kena kan yo ngono. Nah, Tuku sukun ning kutha Kediri. cakep. Lah kaya Mas Iksan lho kompak kowe iki mbok ngomong cakep lho Mas. Klakep. Klakep sing diklakepi apamu kok iso cakep. Oh. Kompak sing apik. Tuku sukun ning kutha Kediri. Cakep. Mugi-mugi Mas Badrun tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Ngono lho Mas. Enek ketan dicampur klopo. Cakep. Cakep. Segari weh. Ali ya. Mugi-mugi sing dikitan sombekne wis gedhe dadi bocah sing mulya Allahumma. Amin. Apik to. Jajal nek kowe apa pantunmu? Aku ora gawe kok. Oh, pantun apa peksa. Ngene iki jenenge kowe ora ngepaso kahanan. Sing ora ngepasno kuwi lho. Lah nek kancane pantun kowe ya pantun to Mas, dadi ketok pas. Lah niku kon jero kondo engko aku pantun ngono. Gal dawa kene iki wonge ya juga agamis, Mas. Agamis. Ndonga cara sing basa Arab kok kepiye? Ngono kae seni, gamelan cemepak apa-apa cemepak digunakake sing apik. Wis salam porong kaet mau we. Salam wis salam porong. Lho ku yo urung. Lho, aku ki takoki kowe. Aku gung. Ya yo salam sing becik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bocah kaya cukit ban suarane gede. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah dalah. Bocah ki mikir. Yang kok dhewe enten salam kok malah pada cengengesan ya. Kuwi ora perkara kula salamin ndongane jenengan jenengan ndongane kula. Dadi saling mendoakan. Ngoten nggih kula ambane nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mo tasmo. Kowe iki tasmo. Lah kowe tak celak-celuk ora krungu. Kuwi lho kata-katamu salah mulane ibu-ibu padha guyu. Lah iki mukadimah lho, Dik. Mukadimah tapi sing mbok omong kuwi gak bener. Sing bener. Bener nyuwun sewu Mas, kula benerke nggih. Nggih. Sing bener. As-sholatu was isik ta kowe aja melo-melo. Aku sik lagi kowe. As-sholatu was komet seto. Aku umi-umi. Kamu udah umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Masa lu. Wah. Wong umi-umi ya. Lah aku delok ngetok kok sok. Lah pancen yo wong. Loh, Mas Tek aja umi-umi ganggu aku. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, kurang ambiak berarti. Ambiak gundulmu no. Iya. Anbiya kok ambiak pari to piye to? Lah iya. Anbiya. Ambiya. Apa? Ambiya. Ye? Ambiya. Wis mbah terusno. Amma ba'du. Lah kuwi opo kok? Lah kok dijujuk tok iki kepiye? Lah nggih didipuk penake tok. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Lah piye to bocah iki? Dalu punika mriki lan mriku. Duh. Bocah piye to, Dul? Menengo to wayahku ki. Oh iya. Mriki lan mriku sareng-sareng ndedonga dumateng kagem ingkang gadah
damel menika Mas Badrun. Mugi-mugi Mas Badrun sehat walafiat. Mekaten ingkang saged kawula aturaken tentang Mas Badrun. Isine iki lho apa to, Dul? Sta menenga. Salajengipun inggih menika kagem para masyarakat Galdawa mugi-mugi kuat. Ape piye becake ape piye? Ora. Kowe ki ape apa to, Mas? Dirungokke tenanan. Aku iki mau lho, Oh. lagi anu wonten request saking Mengku Ganti. Piye? Lah request kok penghijauan. Kudune ra kuwi. Lah kudune apa? Nek daerah ngene iki, Heeh. kudune request paling gak langgam perbaikan jalan ngono. Padha wae. Apa enek tembang kok langgam perbaikan jalan? Era pengalaman. Apa enten mboten enten nggih, Mas? Ora enek. Ciptane Mas Narti Sabdi. Narto Sabdo, Narto Oh, Sabdi. ora iki sing anu Sragen kok. Ora pengalaman. Tembangnya piye? Masalah perbaikan jalan tembangnya piye? Perjalanan ini rasanya geludakan. Aduh, Yahna Yahine kok ya panggang. Tapi kan nyaman dah perjalanan. nyaman gundulmu kuwi. Lah nyapa? Wong kene mengengok tengah dadi guri ya. Lah nyapa? Lah kan Kowe liwat di ya umume dalan. semen kono to? Iya. Kleru. Lho, kowe liwat lor, wah dalane halus. Dalane alus nek liwat lor. Lho, kowe apa ra diomongi? Kenapa? Lor kono khusus dalan celeng. Berarti aku celeng. Lho, aja ngaku wong kene pedheran nek kowe celeng. Ya ngomongnya banter men aku ngomong celeng dindo. Lah iya seneng to roh hewan dilindungi. Wah dilindungi gundul ngono kok iso. Ora guyon. Ayo Mas. Ayo diselingi nembang. Moh. Lho kok moh piye to? Dhewe iki ya nek kene nembang. Ora aku kadung seneng ngomong kok. Ya omong tapi kan ya enek lagune gimana Aku tembangnya gimana? lagi-lagi arep munggah pentas totohane nyopo. Lah nyapa? Lah iki nglempang ro sithik kathok ngono. Ora apa-apa, wong nek bersyukur insyaallah kok rezeki ngguri, Mas. Sapa sing nyukurno? Lho kok nyukurno piye to? Engko entuk syukur rezeki. Iya. Ngono lho. Ayo diceluk sing apik. Lah kok nyeluk dhewe ora godak. Lho ya ampun aku ki apa njajal ngetes kowe. Mik ya mbok tes kok. Kowe iso MC apa ora kanggo apa nyeluk kuwi? Sinden-sinden kuwi. Piye to? Umpamane piye to Mas? Nyuwun sewu Mas Iksan, mboten kok kula pamer. Oh iya. Wong kula sadereng dadi Mas tagline. Iksan, Dalem. jenengan pun nikah to? Kula Nggih. sampun. Lah karo mesem ora percaya aku. Sumpah dosa. Lah ki dalang Lah kok dosa-dosake wong? Iki gak usah. Lah dereng nikah to? Sampun. Ampun. Ampun. Allah, Hmm. dosa. Lah kok iso dosa-dosa iki Kene iki kepiye? wis jawab bener kok malah mbok dosa-dosano Lah modele kono gak yakin. Ya nyapa gak yakin? Lah ndelok KTP-ne ndelok. Wah. Gak kok boge foto nyileh pinjol. Kami tuwuk pinjol ora mungkin kok. Jadi ngene Mas, arep munggahke penyanyi to piye? Ben luwih meriah ya kudu disambut dengan salam hangat atau kepiye ngono. Ora kok munggah seni dek gur ngono. Lah, Iki sing nggih. apik. Mulane kula MC ini Sampeyan bagian apa to Mas? Kok ngatur ya? Tak senenane ya to. kowe nyeneni iki padha karo Lah saiki kok sampean muni kok aku ngatur. Nggih. Iki pagelaran apa? Wayang ini kok. Wayang. Ini tahlilan. Yo. Iya bener wayang. Lah wayang wi sing nyolahke sapa? Anu Pak Yai. kok iso Pak Yai. Pak kowe Yai. umume apa? Sing ngubahne wayang ki lho sapa? Lah iki lho dhewe kok takok. Lah nek ngomong Pak Yai piye to? Lah tegese iki aku nesu ngono mosok ya dalang to mosok tukang las. Ya ora penak. Kowe iki dites karo Mas Dalang. Lah balik kok ngetes wong ae dadak ora apik. Ora apik piye? Untumu lho nyiprat kabeh. Anu rong dino ki sering kelet to. Kowe iki mbok yo ngurmati Mas Dalang. Nadyan Mas lho, maksude ra ngono celuk sak ngurmati iki tapuk ora tenan. ngono. Tegese senajan tesik umure tesik enom ning kowe kudu Sandri apan. lho, kowe ora duwe hormat. Iki dituwekno Mas, ngono lho. Oh. Dituwekno. Tuwek sampean. Hei, kok iso dituwekno ora ngono? Itu aku kok Jan. bingung aku. Memang kalau SDM rendah itu memang sulit Mas untuk Anu diajar. sendok makan. SDM mau sendok makan gundulmu apekno. SDM lho. Sumber daya manusia. Nah. Niki lho. Piye? Sumber daya manusia. Lah dek sendok makan. Rumah saku podo. Mas Dalang ki sing nyekel pakliran awakmu ki nunut Mas ning kene. Iya. Nek mboten enten dalange sampean ape melok sapa? Lah. Ape merongos karo Piye? Sonco? Kowe arep ngece aku, karepmu Tapi piye? gila, Di gila. dalam sini ki sing mimpini aku, kanca-kanca pengrawit. Hah? Nek ora tak abani ya ora mlaku. Kowe ape Lah kok nyanyi?
Sia-sia kalau aku karepmu piye? Yo, kandhana lho Leres kamu. Mas Iksan. Kowe ape nyanyi tes suaramu apik sundul langit nek ora nek gamelane merongos kowe. Padangane wani petengane wani ngajakmu piye saiki? Potonganmu kok ciduk jeding. Hah? Nak nesu irunge mekrok. Wah, mripate kiwa tengen. Hah? Nek wani maju bareng. Lho, wani kowe. Maju Mas, maju Mas, maju. Wes apa ndi kowe? Apa ndi kowe? Iki lho tak gede-gede. Anggitku tak gedak ngono tok. Lah kowe wis dhewean nang gedak wong sakmene kae apa Sampeyan daya aja dhewe? nesu Mas. Nek trimo dalang diandalke jenengan kalih yoga-yoga cek aji yoga-yoga lho Mas. Kok iso lho? Lho. Lah niki yoga-yoga diundang tengene Pak Badrun misale. Ya. Tanggal saiki iki. Ya. 16. Ya. Ya ta? Heh. Main teng pundi? Main tengene Mas Badrun acara napa para yoga-yoga? Karawitan. Lho iso. Dadi nek sampean dhewe rene. Apa karaoke? Aji yoga. Lho ya Malah iso. nyalano dalang. Lho ya salah tetep salah. Dalang ora kurang nakal, Mas. Apa? Lho, nek apa karaoke ndah, yo dalange gampang to. Piye? Nuduh dhewe. Ora iso. Gue Ya tetep keyboard. Rekaman HP bisa. Oh. Alah, lha ki renek sone. Apa dibisi penonton? Oh. Piye? Rogor. Tanganmu tipak fresker. Lambemu malah membuatku ingin kok. Lah padha wae. Dagelan ya nek renek ngene-ngene iki, ya arep piye? Arep melong-melong dhewe. Berarti rong ngerti. Lah nek iki aku gak melok-melok. Kula niki ditangkap tanpa dalang, tanpa penyanyi, tanpa yoga, blas kene sapa-sapa. Lho, Lah kok iso? Lah aku ditangkap nang kamar dhewe. Lah kuwi acara apa? Ulang tahun. Ulang tahunnya anu bocah cilik. Cok cilik bapak ngono. Lah ulang tahun apa? Asui. Ning gone Cina-Cina. Cina lho ya Allah aku. Lah kowe nek dagel karo asu piye? Aku karo asu kok rasanya kok aji asu aku ngono. Asu dasinan. Aku wedaan nang ngarepe asu. Materi opo aku. Aku yo karek ngereng tok. Langsung siaran aja. Oke. Iki lho enek ngene. yo, iki ana presiden Kacarimo. Nggih. Iki panyuwunan ya akeh. Iki mu ternyata sing kagungan dalem iki wis nyawer piro mau nduk Cahyu? Pinten? 1 juta. Wah. Gur sak penghijauan wis sak yuta. Mas Badrun busuk inah. busukina Heeh. 1 juta. Iya. Lah kuwi engko nek awakmu Request nembang penghijauan. Heeh. Anu dicetakne mungkin tang 1 juta nggo tumbas bibit. Kon gawe penghijauan. Lho, iki kanggo kanca-kanca. kuwi lagi penghijauan. Iya. Lah ki engko nek tembangmu mbok tokno ser 2 juta. Perbaikan jalan. Ya Allah. Wis mau. Nggih, kula siarke nggih, Mas. Oke. Nyuwun sewu. Cek 1 2. Waduh. Baik Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Ya. Wah, enten ekone niki sone napa, Mas? Sidarkasa. Sidor koso gundulmu amblek no. Son kok sidor koso ki apa lho Mas sampean ki? Tak panggilin artis cantik yang berikut ini Joe. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Ndi? Loh, kok endi piye to? Dah. Eko kok cerigis malah takok panganan ki eko apa to Mas sampean ki? Ekone ya golek-golek. Selamat menikmati hidangan yang ada. Dah. Ada buah semangka, Kah. ada buah belimbing, belimbing, belimbing. Limbingmu akeh untukku garing lho. Dan juga di situ ada buah jeruk. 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 Yo. Apa Eko Eko kok ning ngarep Eko ki ning guri. Eko syariah Mas. Eko syariah kaya bank lho Mas sampean ki. Menjaga sopan santun. Oh iya apik. Hati-hati yang ada di sana. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol, Suwek katrokmu. kecantol. Suwek. Eko apa tuh Mas? Mas. Hati-hati yang di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti awas kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Apa Lah kowe kata-kata horor kabeh kok. Horor piye wong karek Eko gurine tak lho kok. Rumahmu gampang ya dadi Eko. Berarti ora oleh horor. Ojo horor-horor. Mari kita sambut. Dah. Kalau Mas Badrun ngomong elek Mas, potong 50 Mas. Wong kene iki piyayene apik-apik sopan-sopan kok kowe malah ngomong ngono kuwi. Ih, aku jijik deh. Tim. Kalau nyebut piye? Tak tebakno itu. Yuk, baik hadirin semuanya berbahagia. Tak panggilin artis cantik atau pesinden yang istimewa. Pesinden yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km. Dan presiden yang berikut ini mempunyai panjang tangan 5 meter.
Mari sama-sama kita kasih applause yang meriah buat ada siapa lagi kalau bukan si cantik Yo Langkrong. Jangkong. Apa nih 7 meter? Ben sing ado-ado iki teko. Oh, ben penasaran. Kalau ayo ning gone Mas Badrun, delok sinden sikile 7 kilo. Wong-wong padha teko. Iya. Yuk kita sambut ada siapa lagi kalau bukan si cantik Yo. Sapa, Mbak? Duh, takok sih lagi nyiarno. Lah ora ngerti wong takok, MC Mas. murah. Murah iki jane ringso tapi sinten anu Mas? Lah kowe apa iso MC kowe? MC apa iso? Iya. MC iki bisa membawa suasana to. Cak Dodok wis MC wis apik. Apik-apik. Dengan gayanya ciri khas Mas Dodok. Lah iki kok ngendelno apik ndek dadel dites Mas. Jajal kaya Iya. ngopo? Baik saudaraku, dalam kesempatan yang sangat istimewa kali ini Oh enek tak guyune. panggilin satu persatu pesinden yang sangat luar biasa so. Enek guyune Mas. Ada salah satu pesinden kondangnya Jawa Tengah. Ada siapa dia? Yo, kita sambut sama-sama. Kowe iki MC kok cengengesane piye to? Goblok MC yo kudu nek guyune. Guyu ya kena guyu ning guyumu kedawan. MC iki sementing kata-katane guyune sithik wae. Nggih Mas nggih. Iya. Ora Nek lek dawa. kakean guyu ya ora kepenak dirungokke. Ayo sithik wae. Plot-plote ae. Baik saudaraku semuanya, tak panggilin salah satu artis kondang Jawa Tengah. Ada siapa dia? Yang satu ini istimewa untuk Anda semuanya. Yuk bareng-bareng kita sambut. Kaget aku. Lah aku gregeten ae. Diomongi kok ora cetha terus kowe Jare iki. sithik omonganmu lho. Maksudnya ya ora sithik ngono to Mas. Maksudnya ngene lho Mas, aja dawa-dawa aja sithik-sithik. Sedengan. Apa? Sedeng. Ambene kaya kupu-kupu. Lambeku ngantek ora tau garing ya perkara mbok kuweki terus lho. Sedengan. Sedengan aja dawa-dawa. Oke, baik saudaraku semuanya. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Tengah. Siapa dia? Kita sambut sama-sama cantiknya Indonesia. Ya. Yo, ada. Wah senenge. Sedek gudulmu kene gregeten kok so seneng piye. Aku ki emostrasi. Oh lah kowe kaya Doraemon enak itu. Doraemon dilat kowe kuwi. Kita sambut. Ada. Siapa lek? Kowe nyelok dalang lakle mbok Mas sing dhisik. sinten Mas Iksan ingkang Ah, Mas iya. Iksan maksudnya dalang. dalange Mas Iksan. Sinten Mas jenengan? Mas sinten? Iksan. Halo Iksan. Kowe urung tau dicipok karo gendruwo kowe. Rene tak cipok. Oh kowe iblis kok. Ora, MC dandut niki wis lihai, Mas. Lihai. Loh, di berbagai acara jenengan wis sering MC. Sering niki dipanggil tiyang kacah niki. Oh, berarti apa jope yo maneka warna. Maneka warna. Dandut iso. Saged. Wah, wong nikahan Saged niki. Iso. liyane kuwi yo tau MC liyane kuwi yo tau. Ate niki ngemsini wong kepaten ate, Mas. Lho. Lah dibuktekno mawon nak Wong saged. kematian iso di MC ini. Mudin pas ramenyang iki budal. Lho, jajal to, jajal Mas. Apa iya? Biyen ca lho, teng tanggamu jere Mudin ra teko malah kowe kon ngemsini. Piye Ah. kuwi? Gai. Sing aku lho. Ya, pas budal mayit jere kowe tau dadi MC. Tahu. Piye, piye? Piye? Yo. Waduh. Mayit tok iya ki yo piye to iki? Ha iya. Mayit tangi malah piye? Ora apa-apa pancen aku MC dangdut lho, kuwi terpaksa. Kuwi kan keadaan darurat. Darurat. Yo, para pelayat semua yang saya hormati. Perlu Anda ketahui bahwa mayat yang satu ini mempunyai amal ibadah yang sangat luar biasa so. Yo, kita kirim doa. Saya napa saya? Berangkat. Lah kowe iki mayite malah tangi malah pargo iki. Lah nggih. Kowe MC pojane preman kok so. Iya, Sinten MC Mas kok. niki kepareng jumeneng? Oh, Derek, mau yang mana? Yang ngasih perawan STB apa sing kepiye? Ya nek ngene iki cah 66 yo cek. Kula angsal milih Boleh. sing rondo. Lah kowe sing mbok Takoni. Lah enek apa ora ra enek ya kuwi ngono dadi perkara lho to. Lah kok terus sing mbok pek punjere sing rondo ki urusane apa to Mas? Iki penting.
Pentingnya nang apa? Malah yo apik sing jek perawan to. Kurang ngerti apa-apa. Lho mah tolah. Yo, tak kasih 2. Sing Yang berbeda status no. Oh. Iya, ngono. Sing jek perawan karo yang sudah pernah perawan. Oh, iya sip. Piye? Perawan. Sinten? Oke, siap. Yo, disepoti kanca-kanca mburi. Ya, kayak ngopo? Sing saka Nganjuk karo sing saka Brati. Yo. Monggo Mbak Fesa katuran minggah wonten ing panggung sareng pamitra para miyarsa mugi berkah Allahumma amin bayangan dalam iksan raga iki tak aturke ya to pesinden. Oh. Nggih. Sing siji kok Jawa Tengah, sing siji saka Jawa Timur. Oh, nggih. ah dipun du. Kok iso jare tinju to piye ditakoki siji-siji. Takoni siji-siji tak kenal maka tak nikah nikah Mas. Tak kenal tak sayang kok tak nikah. Sayang tok nara dinikah ya rugi blandar no. Oh iya, Ah, iya. blandar. Selamat malam. Selamat malam. Paring asma sinten, Mbak? Novi. Oh, nggih. Pidalem saking pundi? Nganjuk, Mas. Oh, Nganjuk. Tasih sekolah napa ampun merdamel? Kula sampean merdamel. Oh, nggih, nggih. Merdamel teng pundi nggih? Kula Nggih. kuli, Mas. Oh, kuli. Oh. Kuli. Hobine napa, Mbak? Bal-balan. Loh, bal-balan teng pundi mawon? Gitu putih-putih wong jenenge hobi kok, Mas. Ngono. Dadi Mas yo koncone wong lanang-lanang ya ora masalah wong jenenge hobi ya tetep aku tetep bal-balan. Ora mesti Mas kadang ngono ki sedina entek 3 bal wong katakan aku ya lanang-lanang kabeh. Oh, ngoten Tapi nggih. Tapi kita sering gak- juara nggih? Sering. Nek marah-marah. Ya wong sing tak takoki sing ayu nyapa celeng kuwi jawab. Iya. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Paring asma sinten diajeng? Kula Sri. Sinten? Sri Sri sinten? Wahyuni. Alhamdulillah. Perkenalkan Nggih. Aldo. Waduh, Nggih. bagus. Nggih, Aldo iwak kebu biasa nggih ngaten nggih, iki. nggih, mirip nggih Nggih kedai. matur nuwun. Diajeng Sri. J. Tasik legan apa pun gagungan? Oh, tasik legan, tasik perawan, tasik ting-ting. Ya Allah matur nuwun. Wis ketok kok sampe bodine tesik singset, tesik wae. Tesik wae. Anu Mas Teksan ijol wong Mas. Ora iso kadung kuwi. Oh, kadung kuwi kok bagane dhewe-dhewe kok. Wis kadung mbok lanjer kok. Lanjer. Iki ketake jalure beda iki. Lho kok iso beda bocah didelok ayune kaya ngono. Kretene iki mbok dusi apik lho. Lho kok dusi apik mbok anggap iki gak waras ngono tak tapuk kowe iki. Nggih. Mbak Sri. J. Alhamdulillah waduh ki mriki jam pinten? Jam 5. Ya Allah, sampean ketok mulus alus lho saniki. Nggih, perawatan. Oh, untune ketok resik. Gigis kok. Kula nggon ngurusi dhewe nyapa ngurusi kene. Nyapa ape tak urusi ape ora kira aku to kok. Lho, karek kowe piye? Antarana Waduh kemahkine. Bocah kok kemana? Sajake kok redik gayane tenan. Lah iya. Ora kok ngono. Wong golek Wilujeng dalu diajeng. Lucing dalu kacang Mas. Lho, kacang Mas. aku kacang atom. Panjenengan beto kacang atom nggih Kang Mas. Ingkang pundi sak menika Kang Mas? Cobi kula tingali kacang atome panjenengan Kang Mas. Wah, Engko wae tak wae. Lha kula pun kudu lho niki Kang Mas. Waduh. Nggih. iki ibaratnya awakmu ki kucing wis dituki pindang, cokot ae, Mas. Kucinge sariawan. Apa nek kucing sariawan? Dalu punika manggen dal teng Tegal Dawa. Kados mekaten Kang Mas. Kula badhe nembang khusus kangge panjenengan. Kangge kula, tembangipun menapa nggih Kang Mas? Nggih menika Diajeng sawangan kayu nduk ya. Sawangan keluarga melarat apen nostalgia. Wis rapik kuwi. Do sang mustikaning asmara
nak senenganku kethek. Saiki lho Mas, kowe iki wong wedok karo ora sopan karo wong wedok. Wong lanang iki kudu sing sopan karo wong wedok. Ngajeni karo wong wedok ngono lho Mas. Ibarate wong wedok iki sing mimpin. Ning nang omah kowe lho Mas, ora ono sing masakno kowe mangan apa coba. Kowe ra iso ning kerja ning njaba lho Mas, aku tak rewangi dodol gethuk. Tak kandhani gethukku ki lho Mas tak dos andalan-andalan. Akeh sing nukoni, ora mbok kayani ra masalah Mas, aku golek duwe dhewe. Ngono lho Mas, ibarate nang mare nek sego, sing masake sapa? Dadi ora usah kurang ajar karo wong wedok. Hah? Alah kowe Ora usah kurang ajar karo wong wedok. Ngerti gak? Tintong. Jenenge wong kok kadung jebles-jebles iso. Kowe kelakon duwe bojo iki uripmu ora suwe, Kang. Alah wis metang-meteng. Nyapa kok metang-meteng? Ah cerewet ini iki delok-delok angger pendak mana. Kang Mas, Ovo. ndasmun Lho, bojo kok dindas-dasno ki piye to? Ora apa-apa. Mustaka. boten kados pundi Kang Mas? Ya wis ora apa-apa. Panjenengan tresno kalih kula? Ketok ya kaya ngono. Aduh, mangke mantuk saring ya Kang Mas. Hah? Mangke mantuk sareng nggih Kang Mas. Aku tau ngomong iya terus kono-kono rupa-rupa. Kuwi jenenge perhatiane wong lanang marang wong wedok ya ngono kuwi. Apa dik tanggapan tek lu tuku HP. Lho kok sakit telas lho. Piye njaluk ruwena-rena. Mulane kok milih pasangan sing genah diajeng Sri. Sampean pengen ditumbaske napa, Nduk Cahayu? Pendosa. Kula pengen mobil, Mas. Mobil sing apik, sing larang ya, Nduk ya. Sampean pengen mobil apa, sayang? Pajero. Pajero ki murah, sing larang titik no, Dik. Mobil Lamborghini Sporot. Bau anter. Lamborghini apa nggonmu dhewe Avanza bocor kabeh. Lamborghini. Wis tak bengkelno iki. Iki pamundutane napa, Mas? Oh, ini ada dari Mbah Japar. Mbah Japar. Ya, iki ada nyewun 1 Medion Ngawi. Oh. 2 udan deres. Oh. 3 podang kuning. Nggih. 4 sesideman. 5 ayang-ayang. Oh, oke. Dipinangkani sing Medion Ngawi riyen nggih, Mas? Boleh. Duet. Yo, Medion Ngawi. Anu ralir yen. Iya, manut. Diajeng wong ayu. Masa cek gandrung. Nah, Halo. mike gerong banterke. Halo. Seneng anu. Seringan ki jane ngomong napa to? Ngomong napa ndonga? Ngetes. Ngotes. Yen aku kangen. Matane dadi dom. Ki jenenge menghayati, Mas. Oh. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Minggir dhisik Mas, minggir dhisik. Ora iso mikir. Hah? Iki wis pol. Oh iya deh. Iya. Yen aku kangen karo sliramu. Tak los fotomu ning dompetku. Jawab Nduk Cahayu. Apa kowe ra krasa tak sayang saben dina. Jane yo krasa lho, Dik. Ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Tenan ya, Dik. Mas. Janji. Aja dibenjani lho, Dik ya. Iso kowe ngene iki iso. Wong tangan driji mundhek Ah kabeh. iya, mbok anggap kiting. Wong badokan ngene ora iso. Jajal. Aku yo malah ngene lho. Ya Piye. De lo. Iso kowe, Kowe apa iso. dunung blak Iso. goblok. Hah? Iso. Sik delok-delok. Yang driji kok jempol kabeh iki lho. Kayak jahe ya, Mas. Telok. Lah iya. Anten drijiku kaya menyok gendruwo kan. Asem iki kok iso. Ayo didadoske Medion Ngawi. Ngono ya. Yo kayak ngopo? Spesial kagem. Medion Ngawi made in Kali Jaga Kawedar. Monggo Mas Firman.
medya ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelaleke ya zaman semono anake Pak Tukiran kakol pecel ana ning pinggir prapatan terminal medya ngawi panjen dolanku ora bakalan aku ngelaleke ya zaman semono kowe janji karo aku Apa kowe? Tak tutupi. Kaya apa? Ora rapal. Ngece kowe. Bahasa iki wis apal. yen aku kangen Kangen karo sira iso pas sawang fotomu ning dompetku kangen karo sliramu alus-alus fotomu ning dompetku apa kowe tung dangdang tung dangdang Pak ya Atur nuwun Bapak. tung dangdang tung dangdang Pak ya Pak ya Asik asik. Dikoyak sampai pakaian Halus halus deh halus. Rake bibit deh. Rake bibit deh halus deh. Oh ngeri. terminal medya ngawi Ayo sekap sekap yo. kenanganku ora bakalan aku ngelaleke biyen aku duwe pacar sapa anake Pak Tukiran bakal pecel anak ing pinggir prapatan hei terminal Pargo ya, Mas. Kan yo iso yo deh. Piye ta piye ta? Iso ora ayo ora Ayo deh ayo deh ayo. biyen jaman semono kowe janji karo aku Ora tiba nanging kayak nyatane kowe ingkari janjimu Asik asik. kayangan yen aku kangen hey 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 sawang cilik fotomu ning apa to dompetku yen aku kangen karo sliramu fotomu ning HP-ku kowe ra krasa ben dino ra bakal ilang fotomu ning kamarku apa kowe ra krasa ben saben dino ra bakal ilang senengmu ning atiku Matur nuwun sampun Iya. diaturi menika
Madiun Ngawi nggih, Mas. Oke. Mas Ah. Badrun menika Sampun luar matur nuwun, biasa. Mas. Nggih. Ha nggih. Oke. Alah, mugi-mugi Kang paring bebungah Mas rezekine Badrun. Nggih. Boten lokak ning tambah kebak, Ah. ora utan ning tambah wutuh. Amin. Niki pun disawer malih. Heeh. Niki wau ngersake nek mboten klentu Lintang Asmara. Lintang. Oh ngono. Lintang. Panjunan lintang asmara. nggih. Siap. Sik. Awakmu disawer pira? Iki dikku dhewe kok. Lho, masa? Berarti kok ngisor nggawa dhuwit dhewe. Wow. Mboten sing maring Mas Badrun. Heeh. Tenan, pengenane nek dagelan ngapusi mulih dienceloki bledek lho. Anu gak i. Ya mulane tenanan. Oh, kok Seko. dendeng kok. Lintang Asmara nggih. Ya, iki di spoti sik, Nggih. jumeneng sik. Ah. Saka Boyolali yo, Ji, yo, monggo Mas. Ayo Ji. Ojik together. Ayo yo. Oh, piye Mas? Sepote piye? Sepote jos Mas niki lho grupe niki kok kompak-kompak. Wah, kompak. Iki namine napa ta Mas? Kali Jaga Kawedar Group. Luar biasa. Ngeten niki jenenge kompak ketok guyub rukun. Mboten kados grupe Komet campur sari Mas. Piye grupe Komet? Latihan terus ra tau tanggapan. Ya apa ra Met? Jane ya ora apa-apa ning aja poso, pas poso i. Mosok latihan 28. Lah tanggapane? Loro i. Kerawitane kompak. Kompak, Ya. nggih. Sone yo jemenglur. Nggih. Sone apa ki jenenge Mas? Napa Mas? LST Oh. Audio. LST. Sone yo jos apik. Sip. LST. Di streaming gambare bening. Nggih. Ora kaya Sone Mas Komet. Anu, Niki mboten anusan. Apa? Sing anu gadasan kula. Oh, sampean. Nggih, kula nek dagel nek payu nek mboten payu nggih tukang son kula asine. Oh ngono. Nggih. Yo saiki berkembang Mas Sonmu. Alhamdulillah. wis entek. Entek piye to, Mas? Wis bangkrut kok. Lah nyapa dek bangkrut? Wis diku campur sarinan suarane ra karuan. Piye? Lagi salame. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Durun karo durun, lho karepe duwun karo duwun. Suarane saking iso. Lho nek iki kan cetok LST audio. Oh, cecok. Oh. Lah nek Sone Mas dodok. Monggo serangan kalian sampur serari. Dadi swara kuwi dirungokne ora kena balas. Kae mereka apa to? Mini kompo. Sore. Dan rapatut. Ya jeneng usaha, Mas. Oh, iya. Anu, usah. Mbak sinten Selamat iki? Ya dikenalke dulu wong kaya mesik to Mas. Sampean nyawang wong wedok kaya mangkono kuwi mau ya to. Heeh. Cara ibarate kuwi ibarat kaya cara buah-buah apa cara kendaraan-kendaraan sing kepiye. Wong wedok pasuryane ayu irunge mancung lambene manis dedeke dhuwur pakulitane kuning. Oh. Nek kula napa Mas Dedek niki? Nek Yo ditum. nek Pokoke kula ibaratno buah pir. Kok iso pir? Pir niku pun ta pokoke dikoceki ya enak, ora dikoceki ya enak. Niku buah pir. Mula niki dikoceki ora iki? Kok dikoceki ora piye to kok iso? Oh, pengen ocek-ocek. Anu, wis pokoke kaya iki ngene Nak- iki idaman, Mas. Nah, nak kaya Yai Galuh kuwi nak tak Mas Komet ra cocok. Nek cocoke karo Mas Dodo. Tak sawang saka kene iki kaya dene Roma dan Ani gitu. Mesra. Ngoten niku ampun dipeksane. Lah ngopo? Kersane bocah dhewe sing gawat. Ngoten lho, Mas kok iso. Ora dandang kok. Selamat malam, Mbak. 我是好大叔啊， Weh, Cina Yo. Cina. Cina gundulmu. Lagi Jepang. Oh, Jepang. 不是日本，这个是中文，知道中文吗？ Seluku batok. Ora nek Cina kok seluku-seluku bathok. Kowe nek gak ngerti Cina takok aku. 哦，你可以吗？你会吗？ Nyo ma. 哦，我很好，你呢？ Ma, mau nih ya. 什么意思？ Sisye. 谢谢我。 Sisik ulo. Wah, ada Pak. Ini Cina. 什么？ Wis 说 Cina 什 kok 么？ Arab. Cina kok nganggo kene iki. So, wasi wo sing sing ah. 什么意思？ Coba cici wa. 我不知道， Oh, si cici ya. 不懂。 Cici. Anu pemirsa iki terung diterangno apa ngono lho, Pak. Oh, ngono. Iya. Sampean Ya dadi sing ngomong Mbak Yai Galuh sing terangke sampeyan. Oh, ngaten nggih. Oke. Monggo. Oke. 上次我是
什么意思？ 大 Selamat 家晚上好。 selamat malam semuanya. 你们很好吗？我希望你们很好。 Semoga semuanya yang hadir baik-baik saja dan sehat walafiat. Oh iya. 我希望你们很多的钱。 Lagi lho wong tuwa siang iki urung. Nggih, mugi-mugi sing rawuh sedaya napa? Nggih. Goblok Adek. Lah goblok. Kowe ngomong aku goblok kowe apa pinter? 很多的钱 Cina, lah kita 是吗？ kal duwe Google Map buka pintu. Aku kleru telon lurus. Tuh tak omongi bolak-balik. Lah kowe apa iso nerjemahno, Mbak? Ayo ngomong Dik. Ah. 大家晚上好。 Wilujeng dalu. 你们很好，我希望你们很好。 Sedaya sehat. 然后很多的钱， Matur nuwun. 谢谢。 Pun 我希望你们很多的钱，然后高兴，很多的男人、 sedekah 女人、朋 Kok iso 友。 sedekah waladim tak tapok tenan lho kowe iki. Cina gerayang-gerayang. Mang takoni sejarah kok iso omong Cina ki kepiye? Mohon maaf. Piye to kok iso digendak Cina piye? Kok iso gendak Cina piye? Kok iso berbahasa Cina ki piye? Kok iso bahasa Cina Apa kuliah iki ning gone Kuliahnya di jurusan mana? bahasa Cina? Atau dekat dengan bakul bangunan apa piye? Kok iso bakul bangunan iki kohan goblok tak kowe iki. Oke, kuliah wonten UNS Mandarin. UNS. Oh, Semarang. UNS Solo. Solo, oh pindah Solo tadi. Oh keminter kowe iki kemeruh Semarang kemeruh UNS. kemeruh UNS Semarang Solo Dek. Sono ya nek. Iya iya kuwi UNS UNS. UNS piye to cedhake UNS ya nek. UNS UNS. artine Gak kuwi artine ya ditulis UNES cuma iki sing ene kuwi karo cacah dihapus. omongan berarti jurusan Mandarin. Nggih. Semester berapa? Sampun rampung. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mang takok cita-citane kok ngopo wong ning sinden kok kuliah ning Cina takok. Sampeyan ketok iki keblasuk. Heeh. Jurusane Mandarin kok iso teko sinden iki ceritane piye, Dik? Ya salah sinden saya lagi golek jurusan Mandarin. Wah. Ngono ya, Dik ya. Nggih. Heeh. Kuwi cita-citane iso dadi TKI, Mas. Kok iso Kok ngoten? TKI dadak kuliah, Mas? Lah kok ben ngerti basane kono. Lho, les yo kena. Sapa ngerti genteni Yamato? Yamato Jepang. Nggih, tunggale Yamaha niku. Ayo Mas, Monggo. dipinangkani Lintang Asmara. Pamungkas saking ingkang ngamugati. Oke, ha tutukane iso kok DJ Parades. Ojing Together. Oh. Oh, amazing wonderful exemplar. Yes. Wah, yo kayak ngopo ojingnya kali jaga Kawedar Group. Monggo Mas. Welcome, welcome. Hoi. Lintang Asmara Mbak Yayi Karo.
setiaku bisa anduweni marang Angkat ke Mas Firman yo. Tunduk. Piye, sigrak apa ora? Wah, sigrak jos. Iya. Nomor. Mau cara pargo wis digarap ki mau cara jaranan ya digarap. Engko mlerek mengalor. Nggih. Thailand. Enten to. Wah, enek. Kene iki kali jaga kawedar apa-apa enek. Oh sing anu lagu sing kondang nika. Ya. Aman. Ya, awas Mas Firman. Diunggahke meneh? Oke no. Soalnya napa? Waktuku kecil aku nggak tahu yang Mungil. Aulia Sentil ukira pensi. nggak taunya pensi. Ya, belum. Waktuku Kalau aku nggak tahu yang nongol. Single nggak taunya Pargoy Mas. Oke, ayo. waduh, urung diobo pargo kok ya ndang pargo ya. Aku wis lak kudu Mas. Berarti iki jenenge wong wedok sing wis kemijilen. Kok iso kemijilen? Lah piye urung wayahe wis metu dhisik. Oh iya. Kakangku Komet. Apa? Sampean ngerti nopo, Kakang? Sampean ngerti opo? Tulung tok ndak. Hah? Orai. Orai. Jenengan keseso mawon. Ora ngoso. Mall kene penuh dengan apa kejutan pokoknya. Kejutan. Kene iki Mas Iksan. Piye? Awit ning nggone ngisor wau pas macak pas rias. Heeh. Niki Komet ngrasani. Ngrasani ne? Sinden sing pinggir kae sapa to? Kok wajahe persis karo mantanku SMA biyen. Waduh. Kelingan. Ngono. Nggih. Waduh. Sampeyan ra ngerti selerane Komet to? Selerane Mas Komet sing kepiye? Sing pokoke bodine kaya gitar Spanyol. Ngene. Nggih, kados ngeten iki. Ya Met ya. Cuma mantanmu SMA biyen kae sikile kan pincang. Ya. Pincang. Bukan normal. Dawa sisih. Iya. Ayo takoki Met, takoki. Coba siap gerak. Apa takoki siap? Kepada Komet dan juga sinten Pak niki? Ya ditakon. Paring asma sinten, Mbak? Nama panjang apa nama pendek? Oh, nama pendek.
Dek Aulia. Nama panjang? Aulia Indah Pratiwi memiliki tim manis sekali. Wah, pas met senenganmu kan sing do-do niki. Ya iya. Kepada Mbak Aulia siap krek. Istirahat diput krek. Apa ya? Kabelnya njerimpet Mas. Ibu Siap, teh dawane krek. pala. Ora saya kere-kere kabel. Hadap kanan, hadap kiri, krek. Duh. Komet kira rohi. Madepmu kanan, kene kiri, hadap kanan, hadap kiri. Ulangi. Hadap kanan, hadap kiri, krek. Iki ya tunggale sing wedok iki ya tunggale ketok iki. Lho piye lho Mas? Nek sing lanang madhep rene sampean madhep rono. Madhep Ngono lho. rene? Iya. Iya. Apa sampean gigu to piye to? Boten. Gila kok gigu. Gila. Hadap kanan, hadap kiri. Krek. Waduh. Keduanya. Sawang sinawang. Wes matamu. Gak boleh ketawa. Yang ketawa bayar 50.000. Introspektur. Introspektur. Instruksi Pak. Hanya apa? Aku gak betah. Hanya apa ora betah? Kelompokan Pak. Apa kok pelompokan? Ora Mas sakjane iki kurang cedak ngene lho Mas. Instruksi Pak. Ngene to. Pak instruksi Pak. Kenapa? Piye lho Mas? Aku tak ning jeding Pak. Dan nyapa ya? Anu ndelok lampune mekan burung. Nyapa kok ngurusi lampu? Oh, kira Ayo, lampu. adep-adepan, Mbak, adep-adepan. Nah. Rene lho Mas, sing cedak lho Mas. Ah. Ben rada romantis ngono lho Mas. Ah. Apa kudu tak geret Eh, ojo, ngene tenang. Mas? Ini Mbak Ojo tenan. Wong lanang lemah. Aku salah satunya dagelan sing menjaga sopan santun dan nambah paksa ya ora masalah. Lho ngono kuwi lho. Sopan santun kan dipeksa ora masalah. Coba Mbak sampean cedhaki takono njat sampean ben ketok piye akrab ngono lho, Mbak. Heeh, Mas. Mas Komen. Mas Komen. Sampean daleme pundi to, Mas? Sampean daleme pundi Mas? Sampean kok ketok bagus. Sampean kok banget. ketok bagus. Rasane atiku banget. deg-deg ser lho, Mas. Rasane Komen. atiku deg-deg ser. Sampean Mas. sesuk ana acara apa gak, Mas? Sampean benjing enten acara mboten? Ayo melok aku, Mas Ayo Komen. melok aku Mas Komen. Tebang tebu. Tebang tebu piye to ki? Lah kuwi pantese didadekno tebang tebu. Ngono. Sampean sing dadi mandore. Oh ngono, berarti anak buahku. Anak buah kenaan kono no. Bareng kowe kemiren. Nyapa kemiren? Lah aku cedak karo wong ayu Oh, kowe lah iri iya, ta. Dok. Iri ta? Tanganmu apa wani kowe ngene? Ngene iki lho Mas nek dicondro manten ana kene sampean ngerti apa ora? Oh iya. Kaya mimilan mie ayam. Lah mie ayam. Enak lho kuwi. Ya tak condro ya gampang. Piye Mas? Temanten kekalih saja sampun Anu nganggo sawega ing diri sawega ing gati. Oke. Oke nih, Mbak. Aku ganti. Macak manten, Kowe macak kan dhuwur manten. penuwun. Aku tikus kok nganten. Ayo Nganten kok papen. Kira-kira, Dik. Sing apik. Si Condro. Wis dumugi wayaning kala, Kalau monggo. kala Bendana. MC mbok bantah tapuk kowe iki kok. Iki ditemokno. Wis dumugi wayane mangsa kala dumaweng kotra saking panguwasane Gusti ingkang merubahing dumadi. Menika dawuh pipun temanten kekalih. Mas, ora sida aku Mas. Nyapa? Mau cacingen kok Mas. Wes tongko tak tukono obat cacing. Ngono. Ki mbok kaya rondap karo penisilin mari, Dik. Seneng ngono atiku iki. Wis dumugi wayane mangsa kala temanten kekalih badhe ditaupaken. Temanten putri nggih menika kados Dewi Sri Kandi. Ingkang putra nggih menika kados Sri Bombok ingkang ahangap. Notol kowe. Repepe anggenipun lumaksana temanten kekalih sajae sampun. Piye Mas aku malah wedi Mas. Nek wis nganten lanang ngono sampean langsung tek. Tek ongkek. Piye Mas? Ngene. Iya. Ngono. Paham ta? Iya. Ayo. Iki malah teko didi. Ayo. Ayo Mas. Sajae anggenipun Mas. lumaksana Ayo, temanten Mas. kekalih Ayo Mas. ingkang badhe didhawuhaken. Ayo Mas. Malah medeni wong bocah iki. Sampean dadi nganten ki sing tenanan lho, Nduk, kok iso. Lha iya. Sing ketok kemayu ning aja kotoke amnyahnya aja jual mahal. Iya. Dak aja kok ya. Anggenipun lumaksana temanten kekalih sajae sampun repap. Saya caket anggenipun lumaksana temanten setri iki ketingale sampun jijik gigu gemigu kaya kudu gumoh. Temanten kakung sajae sampun mepen pun boten betah. Wah Mas. Temanten kakung sajae rondo enek kelainan Kelainan gundul kuwi. Nganten lho kono malah
Sampeyan temu Mbak kok. Kajare mau kon jual mahal lho. Ayo temu, ayo. Anggenipun maksana panten sajae sampun kemeng. Rebapa. Ingkang dicara salajengipun nggih menika sesembahan. Nggih menika temanten kakung nyembah temanten putri. Bilih punapa temanten kakung menika temanten ingkang kere. Temanten putri saja inggih sing sugih. Temanten kakung sing kere nyembah temanten putri sing sugih. Anggenipun nyembah temanten kakung saja sampun badhe anggenipun sesembahan. Adira salajengipun nggih menika pidakan tigan utawi nyidaki endhog. Temanten kakung badhe didaki tiganipun kalih temanten putri. Ayo Mas. Senep. Wis to manut. Manut piye to kok? Lah nyapa? Manut sing nyandra Dok Mas. didaki. Etok kok kliwat ya, Nduk. Iya. Ora dipasno. Ora kok tak rada kesisahe ngono. Oh, sisih to. Nek ra ya rada tengahe ngono. Dodo. Dalam. Kok nak krungu tus ngono ya. Heeh. Iki berarti pecah. Ayo Mas. Adicara salajengipun nggih menika pidakan tigan. Ayo Mas. Temanten putri badhe midhaki tiganipun temanten kakung. Ayo Mas. Sing ndi Mas? Ayo Mas. Wis durung Mas? Wis krasa sakdek. Penak to? Penak rada mambu basi nak. Wedah ora ngatek ya. Apa jumana teman-teman kakung? Omong apa ya? Oh, kadang lho. Nggih menika Kok ijek nekat ae ngantene. diwijiki sukunipun temanten Wis putri. bar. Lah aku mbok kono apa? Mulih. Ya iku di. Ya. Pun Mas pun ngesano. Ya, ayo nganwe. Pengenane nate Mas. Piye? Yo ngene iki ndagel komet gawe materi temu nganten. Telung pertemuan entek ra ndendok Mas. Omongi sampean. Yo Mas yo. Jek separuh. Oh Mas, Dalem. gen gumiak meneh. Nggih. Lagune sing nembe viral. Napa menika? Kitil Sumilir. Aja Kitil cadel lho Sumilir. Mas. Ampun cadal nggih. Ngundang pelo sampean. Sing mulih. Dibukane DJ Parades digarap cara Thailand. Ini lho kula seneng kali jenengan iki ngeten iki. Piye? Iso modern, iso kreasi. Wah iya kudu ngono. Kreatif. Soale apa tak jumbuke karo Aulia. Aulia nak kon Thailand parkir. Bayuh tenan. Wapi ya, Mas? Wah, ra umum. Waduh, Aku karo Aulia mergo parkir entek patok 3, Mas. Wah, sampean salah dalan kok. Golek sing ra nek pathoke. Monggo Mbak Pathok. Mbak Aulia. Nyuwamuk tok. Lah padune. Aja iki lho Mas nyamuke ning kene Mas. Oh, ki pela-pelu. Ayo to Mas kita ora Mas. Wong lanang kok mlempem. Sinto ora Mas iki kudu Mas sembodo. kadung gatel Mas piye sinto ora Mas? Wah, keten tak geraji garismu lho. Lho wong lanang kok ora halus karo wong wedok iki Aku to. pirang-pirang dino Ayo ora. ngono ki lho Mas sakit hati aku Mas. Sakit hati ki lho Mas hatiku nganti anjlok Mas. Dik sabar ya, Dik sabar ya. Terus wong lanang kaya komet iki Allah kelakon. rawani. Ayo, Mas. Yesus ra apa-apa ya. Cup. Aja nangis kok wedake ndak luntur. Kuwi apa wedak wong ki kumbung kok. Ayo, DJ Pardes made in Kalijaga Kawadar kaya ngopo dados Mas. Tas. Ayo. Ayo. Asoy. Asik. Sesek yuk Mas yo. Asoy. Ayo Mas. Ayo. Sesama bersatu. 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 Ini Mbak. Ayo. Sing mare semangat ya ngene iki. Anganku ngambar hanam musiko ngitung lintang sepo padang rembulan tak
Piye Mas, bergas apa ora nyawang wong wedok kaya ngono kuwi? Wah, jan semangat. Mungkin kula nyun nomor WA-ne Bincing campur sariku main ya. Anu mbok jak campur sarinan. Gak. Lah ten njaluk WA-ne urusane apa? Cak ngeterno tok. Kowe iki apa? Oh iya. Nggih, nggih niki tembang-tembang campur sari sampun nggih, Mas. Iya.